Bismillahirrahmanirrahim. Saya itu penganut fanatik faham isak. Faham isak itu faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih, kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing nyianati wae anak buahe kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe itu mencelat. Apa ora lor. Kaya kowe misale duwe santri, bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB. Atau walian ini PKB, santri ini akhirnya adu fatwa. Ilmu ini ramanfaat orang anut aku. Ya mari dimenati loro. Nah, kalau betul apa-apa. Dari kalau santri kalau partainya aneh-aneh betul apa-apa. Agar gak PDS atau apa lah itu. Nah, PDS mungkin rada kaget. Lu kok aneh partainya mau damai apa? Sadara. Ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa. Tapi atas nama santri kita jagal cung balik. Tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo aja PKB, P3, PAN, PDIP itu kan. Ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa. Kamu harus siap. Karena dalam faham isak, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isak, seksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengiran dan hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh zaqatu amal iman man radhiya billahi napa robba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman wis puas mbek pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takokno pira ra pantes. Ayo ngono ngeluh terus. Ngono dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, suwantri kan wani mati. Nah, masih sama wani mati di mido saya nih. Ngeluh pisan. Di bojo ayu ngeluh. Ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Mau di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener pangeran diancam inna adzabina apa? Tersati. Dia angkat terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus jenengan nyai kok puide kok ora di masalah. Lah piye nek di masalah? Misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok. Lah apa iku masalah? Nek sing ra cocok pangeran, aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Ayo ra cocok menungso ya ora masalah blas sampe. Nggih biasa mawon. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Soalnya wanginya itu nanan dibeli uang cocok ngeluh. Itu yang repot. Mana gua pede mawon. Surah ngaku madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kalau ngalim ngaku ngalim di duwe ngaku napa? Di duwe. Ora ana di duwe malah meneng ae. Nang kula syukur. Buwe dhewe kula yen buwe. Kula gimana kula mati ngebu swarga. Kula mbek pangeran sing nyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaan kawula aku. Sehingga ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim saleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe iki kula seneng ibadah, seneng apa? Wis mlebu neraka gak ngargani aku ya pangeran." Karena ngandalno amal. Ini wonten tiyang ra ndek amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono ke mlebu neraka. Niku piye ambek mlengak. Lho napa kok mlengak jare. Oh, tak vonis sampai dieksklusif mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesah di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lan jenengan sesadis ini sejahat.
Akhirnya pengiran dia masih swarga. Kiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku. Seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih iki pede, jare wong sik iki nom Jawa ora urusan kula. Kula ngiyai ning Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati lagi pejabat cara kene, ngene pejabat cara pangeran ora pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran. Ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika harus jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah ada kecewa, kecewa pangeran sing disangka udah sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran di vonis warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran tuh rata-rata masuk surga, termasuk ceritane Kanjeng Nabi. Ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, lho kok nganti ngono asal usul iki? Wes kula sungkan wae jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Lu bebekan dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah wong nafsiri mari wakhofata iku wedi pas iku sungkan lha jenengan niku mboten nate ngamal apik napa sungkan lha jenengan niku kan dulu swarga anak dagani napa sampai Abdul bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusinu dzanna napa billah, aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon baik pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bidina maca bismillahirrahmanirrahim. Nah ngono ki Qur'ane ganti ya bismillah sadidi ikop ta apa itu. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim. Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ora akeh siksa. Kulo nek santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek kowe model nyai ngono lho apa kowe arek ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah syadidil iqa, bismillah sariil hisab. Nah, ngono sering ditakoki. Lah jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora salah ibuan pangeran ben nyepuro. Kowe wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah, sing bodoni mboten kula berarti hikam sing bodoni mboten kula. Wonten wali itu teng multazam. Multazam mak tempat mustajab. Karena dia wali masa donga yo dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk napa? Dhuwit. Njaluk dunya. Dungane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ini kula slametno saking durakani jenengan. Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran antik. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifatnya pura mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran fa'ina adu ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ada maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krana ngurmati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit. Ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi benar. Kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau niku nak melihat maksiat ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau nu anggere ape ngeluh utawi ape maksiat ini tak wedeni namus lho, Mbak. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan.
Kalau nu setuju ya, mazhab-mazhab isek yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pengiran ya, nak dalu. Ini berpak-berpok piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Boleh watu sing gede. Lha ini tenan iki mboten guyon. Ada kan wis nguwatek omongan plepak-plepok. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepok. Kalau ada agar tangis tengah apa tuh gak ngopi, gitu kok kopi sing larang, ini SKP pokoknya sing larang. Ya gerbannya gak ngopi, gue jarang tahajud gak ngopi, ya asik gue pangeran. Badan itu ya sholat tak kadarnya gimpun. Kalau ini gue dalil, karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah, wa ta'annus billah, al istiqnas billah, wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh watu sing gede, terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah, ndi enak dadi raja. Dene ku janggal, ono dari raja kok enak numpak mercy, presiden kok enak numpak mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pangeran. Sampe delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pun punya kakak wakil bupati. Saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran ya kuwi enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Iku iman nak pangeran iku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nah mutaghayyir barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa? Robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan ku nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus zalika liman khasyia napa? Rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Nah itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepok ning dhuwur watu. Nah, jari sarai ngeten, jari sarai. Kenapa kok milih watu? Jari raja iku anasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jari sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk ora kursine dhuwur iso didang didik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang didik. Nah tapi kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja ya edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Nah, tapi didang diting-dian kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu berjalan dijadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya, atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya, itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Nggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepok ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang
pirang. Mungkin kopi Brazil Sumatera, tapi sing diombe SPJ sing saiki alhamdulillah ya mosok sak cingkir iku. Lah adene, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe. Kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SPJ yang ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno ya cita. Ya padha bae kowe bojone napa? Cita. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang, sing mbok pakan sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Dan saat ini penyakitnya, mulane kalau usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa murah bener di rumah itu dididik. Lo sering nonton tamu riyen sering kalau jadi tamu saat ini mun kapok mereka tak amuk tenan. Riyen kalau sering jadi tamu bagus kalau jadi kiai kapan sumpah terus perkara ekonomi perkara pengaruh ngeten. Mamanya ngalim mamrung tutup kamen ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta wae ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksudku ngaji murung tutuk kan. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas. Nah misalnya ana sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Mari dhuwit penting di pangeran. Nah, yang penting pengiran ya wis jadi pengiran wis tuh. Soal di duit ya biasa, ya di duit ya golek tapi rasa ngeluh, ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pengiran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak delok teng manakib. Kaya apa mlebu Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil asura Husain al khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhatu biadi Husain al khalas gede ini sempat kepleset saya ngerasa periode aku tak selamat. Oh cara puas mlebu cek terusno. Wa ana likul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa aku du biadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggedaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real si Abdul Qadir itu begitu ya ndak itu omongane wong isek. Artinya si Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kalau ngaji ngene pede mawon, kalau ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngandani aku, ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan karwane nak ngono. Lah nak menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik rasa peduli omongane. Wah. Tapi ya Pak, ya jajan ning pasar nih terus jadi cerita populer. Bareng jarang dituntun anaknya, wong tua orang ngajar. Enak-enakan numpak, anaknya kon numpak. Anak orang ngajar, bapaknya kon nuntun, anaknya numpak. Ya saya ini tindak numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki. Jadi terakhir diwali, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak DKI intelek dari sekuler, itu sekuler ora salah. Nak salah dari kurang wawasan. Ora ono bare to. Nak kaya Gus Dur dari sekuler bid'ah, engko di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk dari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepengin kuasaan. Dadi nek kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan ku gedeng, sampai wong ngeluh itu gedeng. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Senengane mending ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak Gus
fokus rumah tangga aku sudah dicapek. Apa susahnya di bahasa Islami sih dek? Diajari Quran dong, kalau ngoten, kalau nggak tidak aja kalau ada satu kok. Wah aku dia anak cilik, senengannya nak dolanan be aku. Selesai tuh. Aku dia anak cilik, senengannya dolanan be aku. Lah aku ya seneng dolanan. Selesai tuh. Senengane kok ngeluh, mau dia anak cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah, ora iso ngising. Lu sing apik, dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei, ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Mau cerita sing asik-asik kan. Kaya kula nggih mulai teng mriki saya ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bilang kali ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa jazua wa idza massahu khairu napa manu'an niku illal musol. Artinya kalau kita sudah berani sholat kudu ora di mental jazua, kudu ora di mental gampang ngel.